Kidung tengah wengi konjuk ngarsaning Gusti kang nyipta jagat iki, kang ngreksa jiwa iki. Sun ngidung wayah wengi nyuwun agunging pangaksami, lepat lan dosa niki panjenengan ampuni. Kang becik tinulata kang ala sing kirana ngunduh woh ing pakarti lan bisa dipiradati. Peputen kang utama sentosa jiwa raga, welas asihe paduka tinebih saka